Ya, kita sambut peserta audisi Indonesia Mencari Jakat bersama Sususi. Satu tebang, Lali Janjine. Aku nunggu kowe SMS rambalesi henta telepon malah kompateni mangkel aku mangkel yen kapedhok hiramu bakal tak jiwel lali janjine tangane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Campur sari 59 gayenge ngene ya, Lek ya. 59 penyanyi telu nganggo sirah kabeh. Lho, ra hebat. kok murah men to Pak 59 59, Mbak. oh besok tak tanggap di rumahku ya Batine ngono lho maksudnya iki. Utawa kene 18 apa pira kok ya? 18 karo tip karo kadang kowe. Takar merus-rusak. Pot. Ya monggo Den. janjane kang mas ning ngendi Bangkene Pak Kasno ta yo. saja nyurani hatiku sujud kowe kencan karo Istimewa. So was Ya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak tawang mangu nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe Awan Solo. SMS rambalesi yen tak telepon malah kompateni mangkel aku mangkel bedok hiramu bakal tak jiwel lali janjine tangane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kang mas ning ngene Pak Kasno saya aja hatiku sujud kowe kencan
Sun. Boten tanduk dan